ganti musuh mencorong dadane sakti bok jembari gadut kocok tetuko dasar poro yoto Semar ngendi ojo Semar sekono pengarepamu ayo nono sugih kendel bondowani ketiban tangan kurang jebabah kuandamu sembai dridran moro gage nyatakno ho Podo tahu dadi bojone sinten. Kelemak di mas. Apa apa ya leh. Dalangnya agresif, penyimpinnya agresif. Lunak lu. Kepinteren ngene 20 juta dinyang 20.000 aja Febri Majaya sing arep nanggap ning arep SMP SMA 2 Tanggul. Kapan, Pak? Pembukaan lahan proyek. Kapan? Terima kasih. Maju kalah, pendak perang kalah. Kurawa ora ana pendikane. Perkara apa wae ora bisa ngrampungi. Yen luwe bengok-bengok, wareg ngantuk. Lha iki Kurawa. Yen didepke permasalahan ya ora iso ngrampungi.
dipercaya yo nyering kali. Ngono leh mangkat kok yo. Donge dota tempu ing gawe ora iso ngrampungi. Sung langkapan sinuwun ngaturaken ketiwasan, Gus. Kurawa niku akeh mangane. Dijak tirakat megah, jak melekan nemoh. Gelem melekan lek enek jamune. Lha wis. Ora iki ya mung kala-kala. Niku. Mula wonten Patemboyo, wonten ayane ingkang kados mekaten niki Kurawa mboten saged ngrampungi gawe. Swatama maju mundur dadi gotongan sababe kalah. Kurawa kuwi kalahan. Kartomarmo nggih majeng. Lajeng mundur nggih mboten antuk gawe. Ha, niki kantun sampean.
yen sampean mboten magut ing Rananggana ngadepi para putra Pandhawa, perkawis niki mboten rampung. Kula sasake dhewe putra Pandhawa. Sasale, kaya ngopo kaya ngati? Yo Gatotkaca yo Tetuka putra Pandhawa Werkudara Pringgodani. Iki to anak Werkudara. Aja sing kok adepi prajurit sing bayarane sithik. Tetunggule Madyapala Pandhawa. Jajal negane atiku mamrungku adamu. Jebol dadam lo mletik pukul dasmu gigit sung pengapit. Surat diroso Mas Wit. Bayarnya dalang lunas. Sesok wewe. Tibaanmu lumo ae. Ah. Ho. Ho. Thank you.
getak aji gelap sayuto kabur kendang embuh onon ditibamu handele mung semono ya kaya-kaya ratep dias tapak paluning pandi sesaning gurindo ning nyatane ora kuwowo ngadepi panjenengan ing isun. Ayo ditunggal kali ngatiku. Saya ora kerso nuduhke endi bab sing bener lan endi bab sing luput. Nyata lamun putra Pandhawa kabeng sanging Maruta. Mungsuh kang tumeka praja Ngamarta tetelo arep gawe rubuh ing bangsa lan negara. Ke parandene aku malah dianggap luput. Yo to yo, neng aku nenggoni jiwa neng Semar. Alamun aku diluput ke yo ora tak tampe, aku dipenerke, aku ora rumongso kegeden ati. Di koyong opo praja Ngamarta kudu ndak wenehi pepadang tumrap lelakon iki. Ing atase ke wong angkara murka, lah kok diayomi kelawan dewa. Nyata lamun putra Pandhawa ingkang ngayomi kelawan para kawula Ngamarta malah kabuncang Maruta. Gugat Jawata dudu Semar yen ora bisa gugat.
silakan Mas. Diroke. Syukurilah sakabeng puji mong mligi kagunganing Gusti. Menungso mong nampa nugraha anut kanugrahan kang tinampa. Dene lakon kang sinangga kabeh mau mung unduaning menungso dewi-dewi. Jer sak nyatane Allah apik kuwi gumantung saka pribadining sowang-sowang tegese pribadine dewi-dewi. Yen apik unduhan-unduhane iki, yen ala unduhan-unduhane iki, kabeh menungsa wis padha ngerti. Lah pakaryan tugas lan penggawane awake dhewe mung mligi ngelingake ora nedya mulang-muruk lawan para penonton ning mung ngelingke. Iya ya terus. Lakone dawa. Iya. Coba pesinden sing mau sore durung jumeneng diaturi adikku wadon genduk Aini genduk Mila jur Mbak Rita, wah jan suwira ketemu. Kula aturi jumeneng wonten sasana pagelaran. Dewa, dewa.